kungkum dikunyah. Assalamualaikum kanggo semuanya. Lagu wingi reang menggawe ning desa dewek sekin reang ke ngali maning ning desa Cibrengkok jaragan kene galang ngali maning reang. Ya wis ayu bae ra guys, menggawe aku ana sing ngongkon ayu jaka wajin menggawe galangan disun kang ning Cibrengkok ya wis ayu rang. Oke, lan reang galang kene ya Cibrengkok jero guys, pada bae Cibrengkok kaya ning Sukran ning kana ka. Jero-jero mene ke Cibrengkok kuwi. Cibrengkok bagian mene ki ngulon. Wah, wis meneng ya. Lan reang. Seru banget. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, pengen ngecek-ngecek ikile ku. Dhuwur guys ikile ku. Wis. Aja diecek-ecek padu di purut-purut pe wis. Lagi wingi man desa dhewe aku tengger. Derese sing cak banjiran, Kak. Karena Cibrengkok ke durung pada tandur meneh iki masih pada tebar iku ana sing tebar ana sing wis dawa ini ya. Nang banjiran nih kan pada tebar maning iki. Oh guys, ecek-eceknya berdhuwur. Jero sih posisinya. Lemah main akan dute mah. Cibrengkok ini rang. Pantesan lagi kan rep ya. Seru banget Cibrengkok. Ini bengkel jero iki.